wis kinodrat kersaning jagat ya Gusti kang murbeng rat. Nalika semana ana titahing Gusti kang asipat jejaka kaliyan warara ingkang arsa nambet silaning akrami hanenggih panjenenganipun Ki Bagus Samsun ingkang arsa njatu krami Dyah Ayu Dwi Sis Ambarwati putra putrinipun Bapa Daryono Ibu Suliem. Daubing Sri Atmaja temanten sarimbit pinayungan dening Sekar Dewa Ndaru nenggih Sekar Mayang Sakembaran Debok Swasa Pisang Mas Parijata Kencana Janur Kuning Godhong Andong mila sinebat Sekar Mayang Sekembaran pinangka sarana dauping Sri Atmaja temanten sarimbit ingkang amengkuwerdi Sekar Mayang Sakembaran duk ing jaman kadewatan para kawula ing madya padha nembe ketaman dahuru lindu sedina kaping 7 udan salah mangsa kaya jebol-jebolna lawang sila matangkep tanggaping sasmita Sang Hyang Jagat Giranata Gya Hamarentah Sang Hyang Bathara Narada kinen tumurun wonten ing Madyapada hangasta Sekar Mayang Sakembaran kinen keparang hanyirep gara-gara ingkang tumempuh ing Madyapada sakala gara-gara ingkang tumempuh wonten ing Madyapada sirep sidhem permanem labet kaperbawan Sekar Mayang Sakembaran mila ngantos sakmenika Sekar Mayang Sakembaran dipun lestarekaken kagem nglestarekaken upacara adat dauping Sri Atmaja temanten para kawula ing Madyapada nalika semana Risang Atmaja temanten sarimbit wis prapta unggihan ingkang tinuju nenggih sasana rinengga tanggaping sasmita panjenenganipun Bapa Daryono sigra hangasta sindur warna abrit estininggalih kepareng hanggendong temanten sarimbit arsa kalenggahaken wonten ing sasana damparing asmara sigra panjenenganipun Ibu Juru Ayu Edi Jaya angrigenaken lumadosing adicara dauping Atmaja temanten sarimbit wis nyoh lenggah anggana raras Risang Raja sadina dalah Risang Praneswari sehari wonten ing sasana rinengga mila Risang Ibu Juru Ayu kepareng ngrigenaken lumadosing adicara bobot timbang
panjenenganipun Bapak Daryono sekalian Ibu Suliem keparengan nimbang ingkang putra temanten Sarimbit. Pundita putra piyambak pundita putra mantu. Senadyan to putra mantu sampun kagem putra piyambak. Salajengipun risang temanten Sarimbit kepareng atur Gunakaya. Temanten putri kepareng nampi Gunakaya beras ketos arta receh sok glogok. Werdinipun anggenipun bebrayan wonten samudran bebrayan agung ing benjangipun tansah antuk karejeken ingkang turah lumeber. Salajengipun Triyatmaja teman Sarimbit kepareng gembul dahar nenggih dulang-dulangan. Paripurna anggenipun gembul dahar kalajengaken ngunjuk tirta wening ingkang saking lebeting kundha. Wardinipun mugia wening jroning galih Triyatmaja temanten Sarimbit anggenipun bebrayan wonten ing samudran bebrayan agung. Kawistara sampun paripurna lumampah. Lho. Terus. Sampun paripurna lumados ing adicara panggung mila kasiget Kang Bangsa Lokananta ing mangke gentos Kang Cinarita. Para lenggah kakung saputri kepareng lajengaken lumados ing adicara candhaipun panenggih upacara adat sungkeman. Monggo kalajengaken upacara adat sungkeman. Repepeh pindha sata minggah krama
Jratmaja temanten sarimbit Cigro marak sowan wonten ngabiyantara wonten kersaning Rama kaliyan Ibu. Estining kalih arsa sumembah sumungkem wonten kersaning Rama dalah Ibu. Atmaja temanten sarimbit enget dumateng ingkang Rama ingkang usembada angukir jiwa raga anggenipun tumitah wonten ing madya pada enget kaliyan Ibu ingkang Ibu usembada dadi papan yuga brata salebeting nawa candra dasa hari. Mila wijining pangandika Rama kaliyan Ibu ingsun pangestoni ya Ngger jeneng sira anggenipun nggonmu ambyur wonten ing samudran beberan agung mugi antuk nugrahaning Gusti tansah lulus kalih sing rubida nganti kaken-kaken lan linen-linen ya Ngger. Mila sampun paripurna lumados ing adicara sungkeman kasigek sawetawis ing mangke gentos lumados ing adicara ingkang badhe lumampah.